man arsalnahu mengutus sapa ingsun wa setiaunlah ing rusulan di ala yakuna supaya ora ana ikunin nasi maring manungsa ala una ing atasya Allah bahujjah dan hujjah sukalo kantin ucapakan apa hujjah pada irsali rusulin dalam sawusing utus biro-biro utusan ilaihim tumekoh maring nas fayakulu mongko ngucap sopan nas Rabbana do pangeran kita laula resata mbokyo ngutus Tuhan ilaina maring kita rasulan ing utusan panatabia mongko sebab anut sopo kita ayati kempira-pira ya Tuhan panakunalan ana sopo kita ikumina mu'minina sangking piro-piro wang mu'min babasna mongko ngutus sopo insun ing rusulan ikut iudrihim krono mutus alasanin nas wakanalan ana sinten Allah Gusti Allah iku azizan datang mulia fimbulkihi Imal gindam keratoni Allah hakiman tertakang wicaksana fisun indalam kegaweani Allah wanazalalan tumurun apa ayat lima kano barang suilakan tentakoni sopa Yahudu wong Yahudi anubuati sange sifat dati nabi ni kanjen nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fangkaru mongko ingkar sopo Yahud ing kanjen nabi lagi lillahu tetap binutawi Allah kuyas hadu naksani sintan Allah yubayinu tegesi meretela akan sintan Allah nubuwataka sifat dati nabi siroh bima kelawan barang anzalakan nurunaken sinten Allah imma ilaika maring siro minal qur'ani sangking qur'an al-mu'jizi kang apesaken oleh ngelawan musuh anzalau nurunaken sinten Allah pisan halih menganggoni ilmi kelawan ngutenanini awna ingali mantake setaka ngutenani bi kelawan Al-Quran ayu awafihi atawaiku indalam Al-Quran ilmu utai ilmuni awna wal malaikatulan nyakseni wal malaikatulan sakabene malaikat tawi sakabene malaikat iku yasaduna bodo nyakseni sopo malaikat laga marin siro aitan halimali bodo karo sahadah wakafalan was nyukupi sintan bilai Gusti Allah sahidan alitakan nakseni ala dalika ngatasi kenabian siro inaladina teman setene wang aga kafaru kang podo kufur sopa aladina bilaikan kustiom rasadulan podo nyegah sopa aladina anna saya manungsan sabinilai sangking agamani Allah dinil islami tegesi agama islam bikat mim kelawan oleh ngumpetakene Yahudi nak tamamatin sifate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hum utawi alladzina kafaru ikon Yahudi wang Yahudi wadadalu kang podo kesasar sopo alladzina jalalan kenawan kesasar baitan kang atone haki sangking agama kang bener innalan dina teman satone wang agat kabaru kang pada kufur sopangan dina bilaikan kristianah wadana mulan podongan ya sopangan dina nabiyaw enabini Allah pikit matni nantikan ngumpetaken sifate kanjen nabi lam yakuni mongkorano sinten Allah Gusti Allah
Yawira iku kok ngapura sinten Allah lahum maring alladina wala liyahdiyahum lan ora nuduhaken sinten Allah ing alladina tarikon ing dalan winaturuki saking pira-pira dalan ila tariko janama kejobot dalan neraka janam ay tariko tegesi dalan al-mahdiya kanekaken ilaiha maring janam khalidina likang langgeng-langgeng kabe mukadaruna mukadarina kanten kiraaken al-khuluta ing langgeng ya ing dalam janam ida takhalu adikalani mlebu sopan ladina kafaru ing janam abadan ing dalam selawase wakana lan ono padanika mangkono mangkono mlebu neraka jahanam anglebu akan neraka jahanam alam lai ngatasi om lai kuyasiran perkara kang gampang hainan tegese gampang ya ayuhan nasu iling iling manungsa ahla Makkah tegese ahli Makkah kode ja'akum teman-teman tekoin sirokabe sopa rasul utusan rupanya Muhammad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil hakikan aku mokang hak mirobikum sangking pangeran sirokabe wa minumam kopada imana sirokabe bikelawan hak waksidu uran pada najo sirokabe khairan ing kebaikan aku maring sirokabe mima sangking padang antum utawi sirokabe bikun dalem mah wa inta furulaman podok ngufuri sirokabe bikelan hak wa inna lillahi mangkodeman sedeniku kadui Allah mabarang wisamawati dalam pira-pira langit wal autilan bumi milkan sangking arah miliki walka nandati akan wabidan nandati akan pira-pira kaula falayaduru mangkoram bahayani ing Allah wa kufrukum kufur sirakabeh wakana lanana sinten Allah Gusti Allah iku aliman dan kamu denani bihan kikan makhluke Allah hakiman terdan kang wijaksana wisun indanam kegawiani Allah bim kelan khalquhu ya ahlal kitab ahli kitab ing al-injili tegese kitab injil tahlu ajung liwati pelanggaran sirakabeh tata zawaju tegesi ujung liwati pelanggaran sira kabeh al-hadda ing had bidini kuming dalam agama sira kabeh wala taqulu lan ojo podo ngucap sira kabeh alauna ing atasi amla ilakona kejaba pengucap hako kang bener mintanji sangke maha suci ni amla anisariki sangking sekutanan wal walatilan anak inamal masih wangi besrini wong kang banget ngelonani rupane akan ngelonani ngelonani rupane Isa bin Maryam Nabi Isa bin Maryam iku Rasulullah utusane Allah kalimatulan aran kalimai Allah Al-Qur'ana ineka akan sinten Allah yang kalimah aw salat kesineka akan ing kalimah sinten Allah Gusti Allah ila Maryam maring Maryam maruhunan kanduweni rahmat aitu ruhin tegese kanduweni rahmat minu sangking Allah udifatin sende akan ilai maring ilahi maring waruhun minhu ta'ala tasrifan kono melia akan maring Nabi Isa walai salan orana sopa Nabi Isa iku kamazam tum kaya oleh nyono siro kabeh ibn Allah yang anak lanangi Allah au ilan tawa pangeran mahu santane Allah awsali sasala satin sokapin teluni pangeran teluni anak daruhi karena teman setenawa awaan kandu ini roh
Iku merokapun ten susun-susun wan ilawan utai pangeran iku menazun ten maha suca akan anitar kipi sangking susun-susun wanis batu markapinan sangking bangsa akan awa-awan kang setin kang kesusun ilai maring Allah wa minu mengkobodo imano sirokabeh milaikan Gusti Allah barasulilan utusane Allah wala takulunan aja podo ngucap sirokabeh al-ilahatu al-adihatu tawi pangeran wal-ilawalu tawi pangeran iku aiku al-adihatu wala takulunan aja ngucap sirokabeh al-adihatu tawi pangeran iku salasatan telu rupanya Allah Gusti Allah wa Isa lan Nabi Isa wa ummuhu lan ibune Nabi Isa intahu padha marenono sira kabeh andalika sangke mengkono-mengkono pangucap an-ani atu salah sahwatu lan padha nekanono sira kabeh hairan ing kabaikan lakung kadwi sira kabeh minu sangke dalik wawa tai hairan iku wa tauhid wa agama tauhid inamunang basrini Allah iku ilawahun iku ilawahun pangeran wahidun kan siji subhanallah suci Allah tanjihan manuja akan laukatui Allah an ayakuna sangking yento anayku laukatui Allah pawaladun anak laukatui Allah mautawu ilawiku katui Allah mautawi barang fisamawatin dan piro-piro langit wamalan barang fil arutin dalam bumi alukan sangking aran dati akan wamilkan lahan miliki wa abitanan dati akan piro-piro kaulah wal miliki atutawi sifat miliki kutunafi nafe akan apa miliki anubuatan sifat dati nabi wakafalan wis nyukupi bilaikan Gusti Allah wakilan halitat kansen pasrai saitan tegesetat kanekseni andalika sangke mangkono-mangkono lahuma fissamawat wa mafil ab layastang kifa ora isin yata kabbalu rakumati wayana pulan ora isin sintan almasihu Nabi Isa almasih Allah dikan samtum kang padha nyana sira kabeh ana temen setune almasih iku ilahun pangeran an ayakuna sangke yen to ana sinten almasih iku abdan dadi kawula lillahi maring Allah walal malaikat lan ora gumedhe sapa malaikat almuqarrabun kang den parekaken kabeh indonglan dalam anang ngersane Allah lestang kifuna ora podo isin sopa malaikatum karobun ayakunu yanto anang sopa malaikatum karobun iku abidan dadi kawula walau tawi kikila yastang kifal masihu iku min ahsani istidrati sangkin we bagus-bagus oleh batik istitrat batik istitrat nusun anggit dukirakan ten tutur apa dawuh layas tangki fadirati krono nolak alaman yang atas iwan sama kanyono sopaman ana teman sedunia malaika ikaliatun pangeran abanatun atau pira-pira anak wadunia Allah amarata kaya lenolak sintun Allah bima kelawan ayat kebelain dalam satu ini dawuh layasang kifal masihu alam nasolah yang atas iwan nasroni azai minakam podo nyalah cipta kabeh dalikai mengkono-mengkono Isa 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 jalin ibn Allah wanu akma sudu taikan din maksud iku hitabuhum pengucapi nasara ngendawi nasara waman tai sopani wangku yastangkip isin sopaman an ibadati
saking kumawula Allah wa yastaghfiran kumati sopaman wasaya salam mangko bakal ngumpulaken sinten Allah iman ilai maring kanten kersaaken ilai maring panggonan kanten kersaaken Allah jami'an halis kafir.